kadang mantep rukun selawase. Bismillah. Halo aku. Melok aku. Melok. Melok. Bone Jawa Kuyona. Kayak kalah. Kayak jotek kita di sotek kalah. Lagi, burik ya? Halo Mas Bot, halo. Kayak saya bledos kalah, saya bledos. Bledos kalah, saya bledos. Guyo. Perkara guyo aja delok mek juta. Masa? Heeh. Guyo aja delok 1 juta. Piye teh aku dah. Viral. Viral Facebook apa? Wakah, malah kan mendadak di sisi sing ngisi ora. Pangku. Tahu itu pangku dia. Lemah. Iki gak apa-apa nih. Pokok mancep api. Si lemah gak apa ya. Kuwi kan uga Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Menika kula mewakili saking Bukit Saribeli. Menika tanggalipun warsa 29 Juni tahun 2024. Nggih menika pas ketepatan wonten ing sasi Suro dina Senin Pahit. Menika dados seksi segaben ing dina ingkang sae menika ngingeti ulang tahun Bukit Saribeli ingkang kaping 18 tahun dibawahi ing tepatnya juga menika tanggal 16 Juni 2024 menika tepatipun ulang tahun Bukit Saribeli ingkang kaping 18 tahun dibawahi ing sonten menika sederek-sederek lepak kumpul wonten papan panggilan menika boten kok awake dhewe arep nyegah ulit boten kok awake dhewe percaya karo barang ulit iki disegah boten sejatosipun pemanggih utawi menurut Allah tempat utawi panggilan wonten dhateng pundi menika panggilan itu diciptaken Gusti Allah sebagai menika panggilan ingkang sae kepada Allah wonten panggilan ingkang boten sae sejatosipun Gusti Allah Maha Pencipta menika nyiptakipun ingkang sae-sae. Oke, kita sedanten untuk wonten ing papan panggilan menika sekitar papan panggilan menika sampun dipun resiki utawi resik sampun dipun bangun dados boten wonten ingkang dipun panggoni kewan dalan utawi ula kang bisa sebenarnya lajeng upami ini kula gegurinan wonten ing lebete griya kula
bukti papan panggilan dalamipun rumahipun salibri menika panggilanipun boten cekap utawi irang liar dilawane nggih. Pemiliki sejatun boten wonten niat utawi kekaroban satu lebah ulit lebah barat sing minulung yang saya boten sejatosipun Allah memiliki namung ngambil utawi mangke memiliki kesanipun damel iring donga dumateng marang leluhur. Nggih, kita mulai mugi-mugi sedanten kula gunakaken ingkang sampun rawuh wonten papan panggilan menika Krumayakara, Krumayakara sedanten YouTuber ugi sedanten urusan sistem mugi-mugi sedanten pinaringan pelajaran, pinaringan kesehatan, pinaringan keselamatan, ugi pinaringan rezeki ingkang lancar kados banyu mili. Mugi-mugi ingkang gabungan usaha konsultasi menika dipun paringi laris. Mugi-mugi ingkang ngaturaken sistem Mayangkara video promoting lan sedayanipun mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Anggenipun krunipun nyambut damel sedayan dipun paringi kersanipun boten wonten alangan menapa-menapa. Menika sedayanipun dados seksi kita sedayan manuseni ing wulan Sura menika tepatipun tanggal 29 Juli 2022 menika ulang tahunipun ingkang salibri sedaya. Duh Gusti kang Maha Kawasa, Duh Gusti kang Maha Kecipta, Duh Gusti yang Maha Baik, Duh Gusti ingkang segala-galanya kalih dumateng kajenengan ing dinten menika mugi-mugi kariripun ingkang salibri tambah melejit, tambah dipun gandrungi manungsa sak nuswantara. Amin. Mugi-mugi ingkang salibri sak pribadipun ngawontenaken syukuran ing ulang tahun menika dipun paringi kelancaran lan uga dipun gandrungi manungsa sak nuswantara. Amin. Lan mugi-mugi sedanten ingkang dipun paringi sehat, sehat sakabehe, sehat rohanine, sehat jasmanine, sehat pola pikire, lan sehat pengalamanipun. Monggo saged dedonga Gusti kang Maha Kawasa. Sejatosipun panjenengan ingkang Maha Ageng, ingkang saged ingkang mengabulkan segala-galanya. Kawula manungsa saged saged menuwun Gusti Allah paringi nabulaken pidane. Kawula saged manungsa saged menuwun Gusti Allah kang paringi nabulaken pidane. Manungsa kang guna menika sedhapuse wonten ingkang sakti, wonten ingkang rumangsa mlipuhe, wonten ingkang manungsa kang kebak papan paluhe mandi. Mung sadaya lawahi wonten urip ing alam padang menika sedanten sejatose mung kersane Gusti Allah. Dari manungsa aja dukeh, aja dukeh, aja sesombongan. Yen kuwi sombong apa sing kok sombonge, yen kuwi dukeh apa sing kok dukehke. Sedanten menika sejatose manungsa mung sak derma titipan. Saiki panjenengan gadah yen panjenengan mungkin sedo ingkang gadah menika dipun dadosi tiyang sanesipun. Mula monggo dedonga kanyuwun marang kesanipun Gusti Allah tanpa kemawon apa mugi sedanten menika dipun paringi sehat, pola pikir ingkang positif, pola pikir ingkang mateng, pola pikir ingkang bekas. Mugi-mugi sedanten kula gunakaken
ingkang rawuh menika yekseni ing dinten menika wulan Suro tekanipun tanggal 29 Juli 2026 menika ulang tahunipun ingkang salibri ingkang kaping 18 tahun bagaimana ingkang kaping 18 tahun ingkang salibri mugi-mugi dados presiden ingkang saged dikenal Saknuswantara kun fayakun yang terjadi maka terjadilah kun fayakun yang terjadi maka terjadilah orang-orang kang wong sing iso sitok-sitoko orang-orang kang anek wong sing iso ngalangi yen wis Gusti Allah paring inarep utawi paring inaburaken sedangkan wong sabono ngapain Gusti Allah paring inaburaken Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita baik iki wau kula usulke secara Jawa amangka kula tiyang Jawa iki di saniki kula pasrahaken dumateng taksun dijumaken secara agama Islam. Moga taksun jadi moga taksun dibagi secara agama Islam. Al-Fatihah. Monggo kita saranipun sampun selesai. Niki kedaharan mereka sareng-sareng dipun rahmati sesarengan. Monggo kita saged mewakili mereka saking Mayangkara, Mas Rayu, Mas Fedi, Mas Wokon, saking Bogor, monggo Lesman, saking terus saking monggo taksun, saking dipun rahmati sesarengan. Ayo kabeh. Monggo dipun golek sareng-sareng agane wong Jawa kumpul rukun padang mantep rukun selawase. Monggo sedangkan tanpa terkecuali. Ayo Mbak Putri, jangan semua